Dolanan lampu ya toh? Rapi ki Mas drone ya. Warnane iso malih, ya malih to. Gonta ganti ya. Iki aku arep teko. Kowe duwe paket gede-gede sing murah no eneng apa ora? Yo enek to. Apa ae kuwi? Telung barang tak wahi 9 juta. Telung barang 9 juta kaya apa barange? Yang pertama ya. Ya. Enek lampu. Kuwi enek lampune to, Wi? Nah, iso malih lampune. Iki. Kuwi eneng lawange apa ora, Wi? Yo enek to lawange iki. Iki tinggal ada tas Oh, boneka, iya, ya. ada baju ya iso. Oh ya jos. Nah, sing sebelah iki modele sap gantung. Oh, Iki, sap baju ombo-ombo tenan iki. Oh, lebar pol iki Mas, luas iki. Wis dilengkapi laci dalam. Ya ada duit, ya ada sertifikat aman ini. Oh, jos iki. Terus enak iki Weh, iki tiga madah makromah jos iki ya. gantungan jilbab nih kene. Nah, aman wisan. Oh iya. Fotone ya wis Budi tenan iki, jos tenan iki, seneng tenan bojoku iki. Sebelah kene model sap-sapan. Sape ombo Mas. Oh, wis jan klambi dengkodal iki. Sape ombo ya ta. Ukurannya ya gede Mas. Ukurannya 2 meter kali 175. Wah, wis sip iki seneng tenan bojoku. Arep bodo ki sandangane akeh ya bojoku. Iya no. Yang kedua iki meja rias. Tuh. Oh ya nek lampune pisan. Wis komplit 5 lampu ya. Ya. 2, 2, 1. Wis enek lacine. Ya ada skincare. Iki wis enek lemari ini. Wis tak wae bonus kursi. Ya ta? Iki enek lemari ini nih. Nah, iki sing kedua. Sing kedua, sing Sing ketiga nomor telu iki. apa iki? Sing ketiga iki ta. Tak wae spring bed. Full Oh, pair. mentul-mentul ki ya. Full pair ukurannya 160 kali 2 meter. Bergaransi 15 tahun. Sampai gede ini 9 juta. Iki umpama terus omahku adoh ki mbok terne teko omah apa ora iki? Ya di internet to Mas, ning gone sahabat furnitur Jawa Timur, Jawa Tengah gratis ongkir. Nah, beneran ki, iki aku omahku Cilacap. Ya, Omahku gratis Cilacap ongkir. ki, Mas. Jawa Tengah Cilacap, Brebes pokok seluruh Jawa Timur, Jawa Tengah gratis ongkir. Bayare engko COD. Ki tenan ya engko gak mbok teko omah mbok jaluki tambah ongkir barang aku. Pokoknya gratis ongkir sesuai harga. Barangnya teko, dicek sih lagi dibayar. Oh iya, siap. Iki carane pesen piye dulur-dulur ki ben roh? Profil no, nang bio profil sahabat furnitur ada nomor WA. Iku dihubungi terhubung karo admin. Langsung ditutul ngene langsung terhubung ning sampean Mas ya. Oh iya, siap. Iki Oh, gua karo iki. Karo kae. iya, siap. Lampune malih Mas. Yo. Nah,